ternyata sampean ibadah, sampean sholat tidulillahi ta'ala, tapi pamrih karena pengen jadi wali. Aja kanda mono-mono kang. Lo ya sampean sing mimit. Dirong tentu wong semajid sing khusus sholat terongler. Singaran manusia orang beda pira perasaan. Ngukur tentang perasaan. Aja iya. Sampian keberatan dume-dume Sunan Kalijaga dudu wong serbo iya. Diangkat jadi wali sampian orang setuju iya. Apa lantarane sampian kok bisa orang setuju karo Gusti Sunan Kalijaga belisu titunya kerat Sunan Kalijaga dadekna wali penutup wong pinter kudu dudu wong wetan baik wong hebat dudu wong Mataram sing demak baik eh wong kene gake kan wong hebat ke wong pinter agamane ake di antaranya siapa? Sampean ya wih surah bapak isun sampean ngaku pinter iya berarti bener-bener keblinger lebanti keblinger siapa bayi menusai kang mengakui diri bodoh kapan waktu bisa jadi pinter tapi siapa bayi menusai yang ngaku diri pinter kapan waktu bakal keblinger termasuk sirak kebuana kerti maju kang ayo tak diburi penemesi aja drama ning kandang aur beli perlu diceramai wong Cirebon wong kandang aur ora usah wong kandang aur ngajine tekang kitab kuning ijo ireng blegetrek pinter kabeh mulane beli butuh ceramai sampean pinter dewe kang segi agama sampean biasa ceramah iya jadi ora butuh karo ceramah ora maksud ceramah sampean biasa nuntun uang iya jadi ora butuh ning tuntunan yang uang ora sampean pernah ngerungu beli yang tontonan adalah tuntunan iya pernah ngerungu rungu nah seki mengkenan siapa bayi menu saya sing urip ora gelem dituntun besok sira bakal jadi tontonan jadi uang edan sira loh wong hebat iya baka pangeran patiku jabatannya orang beda karo jaksa tapi kadang-kadang jaksanya wong Cirebon itu belak yang benar singake belak yang bayar ngomongnya halus sampean dia hebat temen hari ini aja tersinggung oh duduk masalah tersinggung eman karo islamnya sampean sampean kan wong islam iya kedeleng ning penampilannya sampean ngingu jenggot melu ning sunae kanjeng nabi ngengsor jenggote seragamnya nganggo gamis persis manjing ning sunae kanjeng nabi tapi sing luwih penting pada pribadine kanjeng nabi iku akhlake adab lan kelakuane ari sampean mung jenggot karo klambi bae besok sing manjing swarga mung jenggot karo klambi sampean menyemplung ning neraka lancang beli kuno ya kanda swarga neraka neraka swarga swargane siapa bakal dikenai manusia masih nemblek bae pengen ning swarga sampean ora percaya nane swarga boro-boro ning swarga ning empere pe Gusti sepak ning malaikat percaya beli sampean nane swarga bakal swarga keret diin alam nyata swarga kok bakal juri pe swarga lantaran karena kedunyane terus apa maning sing dianggep ning sampean manjing swarga bakal akhirat kok wong tukang kuli akhirat mangan sepiring gak keringet gede cilik iku arane swarga neraka mengonon iya jadi sampean ora meyakini anane neraka ning alam akhir bohong kudu bak ngomong mekononku sampean nganggepe bohong iya singaran swarga neraka sanajana ora katon secara kasat mata tapi bisa katon kelawan sebuah keyakinan lan keimanan apa tak pai contoh ning sampean apa sampean weruh beli lepong kebo kaya bocangon kanda bener-bener takone telepon kebo ya tinggal jawab bae sampean weru tak beli telepon kebo ya weru weru iya jare sampean telepon kebo lamun dipangan enak tak enak langap dong tinggal jawab lamun enak ya enak lamun belenak ya belenak kampleng karo tetekan sirah oh tak tabok raine sirah hei bakal telepon kebo yes blenak blenak iya yakin ya. Yang telepon kebo blenak aku yakin aku yakin iya
wis pirang pincuk sampian pernah mangan lebong opo. Heh, kun kudu tu pangane manusia dodok. Jare sia ka plenak, berarti sira wis mangan. Ya maksudnya plenak soten kedelenge. Karena kedeleng, iya, sehingga we keyakinan, iya, pada karone suarga lewat keyakinan, iku ana bentuke. Belum enak, tak pokir aini sila. Ah, apa manis saya sebentar pelik ha? Sampai tertekan sila. Sila nang apa lah kelir kemang isun? Sebenarnya sampean iki duwe sentimen apa karo Gusti Sunan Kalijaga? Kayane ku sengit bareng rumwarane Gusti Sunan Kalijaga. Sengite macek aja baru deleng wonge. Suarane pe gak wis mongkok. Masalahe nang apa? Matur ka wali bakal diundang talil sorbane pambamba. Anggo butel berkat. Wali tak sira. Ya wali. Wis oh, bakal sing ajatane wong prarat, panggangan ayam cilik dongane alpatek ape wis. Aku beli adil lebak kon gak kono. Kau dengen isin perlu takon kebenciannya sira karo Gusti Sunan Kalijaga ku alasannya apa? Ada takon nih sampean. Takon apa? Sampean wong hebat. Iya. Ari wong didadak na wali termasuk wong pilihan kaya ngapa wonge? Pengen nomor sing duwe alak apa wonge? Sing duwe ni bebener. Sing ngerti karo bebener. Wong sing taat ibadahnya terutama kudu jujur. Bakal dadi wali kuwen ciri-ciri ya. Artinya wali turun sanalika sing kalbu mula. Sing awit sing kalbu gak wis diprogram ning Gusti Allah. Lewat izin ning Gusti Allah. Kapan waktunya bakal bisa dadi wali. Sing dadi wali wong sing bener. Sing jujur. Ahlaknya jujur. Jujur. Bohong sirak. Masya Allah. Berarti yang makanya wong serpon kena dikerja bodoh kena Sunan Kali. Dianggap isun dibodohi lebah apa. Lamun iya wong dadi wali sing lempeng ahlaknya jujur. Sunan Kali pengennya pernah jadi berandal. Sunan Kali pengennya pernah gembong, rampok. Apa benar jaminan mau jadi wali? Masya Allah. Paingan sura benci karo Sunan Kali Jaga. Iya. Lantaran masalah lewe Sunan Kali Jaga dianggap nih sira garong. Iya. Begal. Iya. Keceluk berandal lo kacaya. Iya. Waktu jadi garong, waktu jadi berandal, bengen apa sekian? Ya bengen. Nah ngapa sih jadi masalah bengen dulu sekian? Apa sampean ora sadar? Wong Islam iku diajarakan husnul khotimah. Artinya apa? Akhir kang bagus. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Jadikanlah akhirmu lebih baik dari awalmu. Eh zaman kin ki akeh kenyataan sing bengen dadi kiai. Sekine malah dadi berandal. Sing pengene dadi berandal, sekine dadi kiai. Jare sira, bagus endi? Kiai dadi berandal, apa berandal kang bakal dadi kiai? Jawab. Apa masalahku? Sing ana pek sing ana pek ini. Saka dua ngrewangi urusan lagi kalah sirane melotot-notot emang isun. Saiki isun pengen takon. Sira mempermasalahkan masa lalu Sunan Kalijaga sing dianggep garong. Padahal sejatine kuwen ku bengene. Dibandingkan sira ki Buana Kerti bengen dadi wong jujur. Bengen dadi wong jujur, dadi wong bener, tapi nang apa sekian dadi maling. Lepanti dadi maling. Pengen uru buktine? Iya. Tumbak sis penetek jagat. Nah ngapa nantangannya sira? Dekane siapa kau dong? Yang dekane wong Cirebon. Ning tangannya sira oleh apa? Dudu oleh nyolong. Oleh apa? Oleh ngencit. Pada baik kur. Berarti sira sing diarani maling teriak maling sembunyi di balik dinding bari bokongnya peledang peleding sira wong. Ah. Apa? Cukup. Ya cukup. Beli perlu ke guru isun pinter dewe. Sebab ilmu isun ilmu latuni. Ilmu tanpa guru? Ya. Sonter ke guru? Ya. Paingan sira ilmunya sering kesliru konyok. Bisa bayar ngomong. Hah?
Artok pai badekan wong Cirebon. Badekan apa maning? Aja maning sirak ke. Kayak-kayak Sunan Kali gak masa pertahan badekan isun. Anggapannya sirak. Ya. Isun gelem jawab badekan sirak lawan siji perjanjian. Apa? Lamun isun bisa badek badekan sirak, tumbak pusakane wong Cirebon tak gawa balik. Los. Janji. Janji. Apa badekane? Bakal janji hutang ya. Ya. Bagus. Biasa utang sirak ya. Beli. Oh iya. Utang gani ketua. Ya pada berarti pai sampe dewek tuan rumah. Apa badekane? Bakal kebadek los kawan. Bakal ora kebadek balik beli butuh wong kandang aur pinter dewek. Janji adalah hutang. Ayo buktikan apa badekane sira. Rokna bulere ya. Iya. Apa tembunge maci metune ampekane manusa? Masyaallah. Beli jawab kampak raine sira. Jerotem mentakone ya. Jerot pancetak kita dewek. Mancing metu ambekane wong urip mengkono iya ari menurut isun tembunge mancing metune ambekane wong urip atawa manusa yaiku yen metu enggawa urip mancinge ambekan mancing iku enggawa kauripan. Dadi lamun mancinge baik, mancinge baik ya mati. Metune baik ya bakal mati. Jadi mancing enggawa kauripan iya, metu enggawa kauripan iya. Salah blon. Salah? Ya. Ada sing bener jadi sira apa? Maka sing bener metu yang gak enak. Lamun mancing gak enak. Mengkonon? Ya. Primen bisa enak ke? Ari ora urip-urip pacat. Biasa ceramah. Solot ceramahnya tapi bakal balik ke klopet tipis menggelendeng. Ayo sesuai perjanjian. Tumbak cis penetek jagat perlu tak gawa balik maning Bang Cirebon. Aja maning sira. Maksudnya? Sunan Kali kontekan yang kandang aur, wong kandang aur beli bakal colok lagi tinggal genggam. Pada karone sira nang tanggar wong Cirebon. Iya, tak tang wong Cirebon. Arep nugulaken meduluran karo wong Cirebon. Waktu kin wong kandang aur karo wong Cirebon, tali hubungan tali cinta. Astagfirullah. Anu. Putus hubungan. Iya kaya konon. Beli pengen meduluran karo wong Cirebon. Apa beli pengen kita wong kandang aur dikotori kena wong Cirebon? Brek dombrek pitulas pal. Kibuana ngerti? Apa? Terpaksa lamun sira ora bisa diajak jame, bakal rame antara wong Cirebon karo wong kandang aur. Sing tak karepar. Mengkonon? Ya. Apa ora weruh prinsip dasare kabeh kandang pitmeran? Apa? Musuh pantang dicari. Tapi kita memusuhi isun pantang berlari. Wong Islam ku makonon. Iya. Kenang apa ngawi tibae gawe masalah wong Islam? Loh, niburi sing gawe masalah. Coba sira ora gawe masalah, isun gak ora bakal gawe masalah. Pangeran Pati. Iya. Tak pojok nang ning kandang aur. Ayo, tekade sira mengkonon. Ayo dilawan. Aja wedi. Apa yang kadang pinangeran? Sabisa-bisa ya rebut maning pusaka tumbak cis penetek jagat di perayaan kami. Ake wong pada kedaran masakan, ake wong pada kedingan mas pele balayan. Orang kalian ngasok. Ya yuduhani, ya yuduhani majikan nom. Majikan nom ya yuduhani. Ake wong pada keringan pelayan tangkang kasti. Ake wong pada keringan ya yusar kini majikan tua. Warung pojok go ampiran bapak carmin minangkap tuan rumah tua sareng nokrin jahe keding sega goreng nokrin damas rizal majikan nom mas penganten nokrin damas rizal keding suci minangka suci murni majikan cilik dewek bapak carmin tuan rumah sepuh
pura-pura mata diri. Kang pilih siswa yarine. Kang pilih siswa yarine. Aja lali salah balas. Mimi gelis minatan nih. Salon tuan rumah tuh laban sarang. Nokwina aja lok lali. Ak pelet sing bayari. Kang seret ceketik sing de nasi goreng wong kerasa ak cocok. Kang mireng akan. Mimi akalis bos Korea. Sing mireng akan. Mimi asit wong cipak ade. Mimi ye ada lis. Calon tuan rumah wong tukaban sereng nok wina nok eti. Nok calon pengantin dewe. Mimi ye miye. Wong wong as penangkul. Mimi ye miye. Wong wong as penangkul. Mas Pele, minangkane sing hormati.
mamae Dipta, mamae Dipta sing duwe rumah sakit Bayangkara dewe. Mimie Agung bekas tuan rumah. Jalan di sana masih. Mama Rido, bosannya ketungga, pong-pong asjipat. Mama Rido, opa epira ekedi, oma epira, ayah epira, bunda epira, wong sing emang. Liren dingin kanok ah, bibir ngerasa kakan pegel. Toli anggur-anggurannya senok, metu sing panggonan. Mimie Julia kedik sarang mame Johan wong Cipak. Papa Edini calon tuan rumah wong Cipak sogan. Arep mendi tujuane no? Pi. Sampean rasa tambu. Sengaja pulung gani ngajak sampean. Linggar sing tempat panggonan. Pi nyanyem kawruhana kelawan sampean. Ajalai selawase. Sana jana nok wina nangkan isi mermat. Yen saat saiki keadaan anak ingklah tak cerbon, bener-bener lagi sangat prihatin bi. Langkane pusaka cis penetep jagat iku sebagai cambuk bagi Kanjeng Rama sinuhun Sunan Jati Purba. Kun sing mantak dadi pikiran kelawan kula sing dadi putri penyanyi. Dilali kelingan mamae tambri mimie tambri mamae repai kedi. Dadi senoki menang kelawan menang kaning atine malah mikirakan ilangnya pusaka kono. Bener bi. Anu ne mora lagi bodoh ninok ya. Singarane anak karo wong tua. Anak bebasa keciwit kulit kegawa daging. Nah ngerti pinyanya. Artine senenge wong tua ya tentu senenge anak. Pulang kering sabrang kanan. Keningan baik bersemana. Cuman sing dijaluk bibi senokan wong wadon. Are wong wadon iku bebasane gak kaum kang paling lemah. Bener bi. Artine sekuat-kuatane wong wadon loh. Lamun ia ketemu karo musuh sing pernah mau nyolong pusakane wong tuane senok, indane senok ki mampu kono. Kita dipai akal kang sehat, berpikir kang mantap, sing artine kanggo menghadapi musuh. Bliku duku lagi ngaduk akas sening balung rosane tenaga binyanyem. Kita kanggo akal taktik lan politik, priwen kanggo menghadapi musuh ning hadapannya kulo. Irang-irang nirang kenokan emang hari nyawa. Kalesan anak ke wong agung. Apa sih? Ya artinya senoki bisa baik konon kan. Ya nune masih ngaran uya jare katumu semendi hari beli mengesorku.
bener be. Mulane kula ora bakal berpangku tangan berdiam diri dalam kenyataan iki. Pengen bela bantu kelawan Kanjeng Rama. Senoki arep dadi telik sandi konon ya. Bener, mulane kula ku sengaja ngajak sampean nyamar. Sampean ki priwen anu ana perbedaan e bibine kono. Tampil beda sekian mah beli kaya biasa nek sampean ku. Anu raine bibine rada murukin maya. Ngelob. Bi. Kula dangdan sampean melu dangdan. Iya. Kula nganggo listrik sampean melu nganggo ku tolong ana abang ijo dinggone kabeh. Ya arane wong wadon pakaiane ya kaya kene nok. Oh. Kok dingin arep takon. Kin ki sampean ki nganggo bedak ki kaca beli. Ya mangsa ya beli ke kaca manok. Hari kun bi sebenarnya malah tambah bagus raine ana sing abang sebelah kayong dijoto si. Ana sing sebelah aku putih ke kaca beli. Sing bener ku anak ah bawa rasa bibi ku mangkat sing rumah ku cantik dewe kin ki bedak apa sing dinggo bi ya mbo bedakan kan ora adang tuku bibi mah bedakane ka oli sing endi sing diwadahi plastik ka oh bedakan dekan luru ning endi kono bi sajen ngisin-ngisin naken bi nyanyi. Ya Allah, nembe temen ya anak dinapa anggur-anggur anak ketemu karo wong bongas cipaat. Kin ki desa bongas. Kaya-kaya wis lawas bibiku kangen nok. Pangan ketemu karo wong bongas maning. Ari bokat kita mau wis bokat ka waktu lepas semana bae bakal beli ketemu maning. Barang anu. Nyata-nyata nih wong bongas ku masih kangen jangan nok. Kangen karo suarane binyanyem ku. Kin ki wis oli pirang wulan ngarep-ngarep binyanyem. Coba gak? Bibine priwen. Ngormati wong bongas. Nembang. Iya. Ayu. Mangsa ya beli ayu ya ayu. Ngormati ibu tuan rumah siapa sing lagi ajatan? Sing duwe gawe. Iya. Kin ki acarane kinok pengantenan. Acara? Iya kak, pengantin lanang. Pengantin? Sebelah kirine pengantin wadon. Bibi artakon. Iya bi. Apa bedane sandiwara karo pengantin anyar? Ku ngajak badekan. Apa bedane sandiwara karo pengantin anyar? Iya. Ana bedane? Apa? Ke sandiwara mabi. Baka arter ku dibuka kalireku. Terus rame, ake dalange segala-galane rame, ana perange, ana gulete. Aduh, kaya kono tem badhek aku. Ya dudu nok. Priwin sih? Ari barange senok dibeli ngarti ya. Beli bi. Ya wis kari ngomong beseng konon. Ya wis seng. Penganten anyar karo sandiwara. Iya. Bedane. Bedane. Bakate sandiwara manok indane katerape bengi ya. Iya. Arep terap. Lire dislerek. Dibuka. Iya. Terus lampu aku padang lho. Gebyo. Wah. Kuwi sandiwara arep mulai terap. Sandiwara apa kono? Tapi bakate penganten anyar. Priwen bakate penganten anyar? Bakate mulai arep terap. Bakar terap kok iku roken abae. Lampu yang dipateni nok. Pes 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 pes. Terus selawange ditutup. Aduh pengen. Binyanyem ku ya pengalaman barang emang. Oh ya kita mah beli nepak kebojaran pengalamannya bibi bengen lagi pengantin anyar hari arep terap ku dipateni lampu isin. Ika sampai senok pengantin yang ngiru banget. Ya Allah, kayak kelingan bibi lagi nom nok. Pengen pernah dipengantin akan ku kayak konon bibiku. Sampean ku? Iya. Payu tak indahnya sampean. Heee.
Bengenek kilok laris bengenek. Oh, aku sing demen. Aja maning wong lengo lagi wong pada dua anak keluarga bakat terus ngelirik ning bibi. Bakat binyanya meliwat. Bengine beli bisa norokakan loh. Aduh. Cepak-cepak wae. Saking apane kuwi. Basane bakat terus kelingan ning raine nyanyem. Ampun. Rai kaya kiyen ku. Aku sing elangi. Nah. Nun. Kanda bae ya. Iya. Kaya dalang sandiwara. Juga anak pada dolan kok. Kin mah enake ngormati ibu tuan rumah. Iya, Nok. Ibu Carkini. Oh, ibu tuan rumah Ibu Cartini. Mbu bener beli sih yak ini. Yakun si senok priyen maune. Yang daung rongo kena sedelat, daugang rongo kena baik kah? Terus sarang masih kangge bapak tuan rumah. Kin masih kangge Yayu Dur, siapa ini Yayu Dur Nani? Minangka majikan nom. Beli ketinggalan masih kangge Papa Edita, sarang Mama Edita, jasing duwe rumah sakit Bayangkara. Kangge ngormati Bunda Karniti, sarang Kang Makdor minangka bos batu akik. Kin permintaan lagu sing majikan. Ku, sing majikan nom je, jaluk lagune Jodoh Tukar. Terus dia sedulur beli sampean anak siapa Kang Kaji Surma. Terus Mimine Nobel ana maning Mas Cocot, Mas Karwek, Mas Silu. Oke temen bi. Ya ake nak yo ngormati majikan nom ngormati Nokliah. Nokliah je jaluk lagune Jodoh Tukar. Anaknya Mama Noto, sarang Mimi Nengsi. Singgwe bongas jamban. Kangga sedulure Bubina, Kang Nurjain. Mimi Nopel. Kangga Bunda Karniti. Sarang Kang Makdur. Masih Kangga Den Putra, Den Putra. Beli ketinggalan masih Kangga Majikan No. Aji Surma wong lanang gede endase ning rabi kaya sungi bang aye tuk sugui sungu surati sampai masih ditunggu Mas Kangga Mama Haji Takir sarang Yayu Penganten apa kin Jodoh Tukar saban dina pasti urusan Kangga Mas Cacat tuk alusi tuk ayumi angger mari mari Kangga sing lagi masak masih kaya Bunda Karniti sarang Kang Makdur beli ketinggalan Kangga majikan nom Kang Kaji Surma masih Kangga Den Putra Kangga Mas Pengantin Kang Kaji Midi hati beli kuat nahan sabar aye aye laki gede jombo ruang hey majikan nom dalan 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 kanggo majikan nom single lagu bengi angker di kekepi Kangga Mas Karwek, Mas Cocot, Mas Silu masih galau emang
hey. Ngomong sini aye aye tapi sayang majikan dong majikan dong apa kian jaga tukar sang bandina pasti urusan dijaluk gimana lak saberane hey Ada siapa Wong Ayu? Mari mari. Bunda Yakub. Mimi Api. Bunda Yakub. Mimi Api. Bunda Yakub. Mimi Api. Bunda Yakub. Masih kangen Bunda Yakub. Ayu sesama wanita. Bunda Yakub. Bunda Yakub. Mimi Api. Hey. Masih kangen Mimi Api. Ada pene. Mimi Api. Ah, lagi apa isi sinan? Bunda Yakub ditambah maning Bunda Yakub tinggi tobat baik kuat menahan sabar aye laki gede campur rumah Bunda Yakub Mama Edita sing dua rumah sama bayangkan saberi maning Mama Edita Papa Edita sing dua rumah sama bayangkan Bunda Yakub Papa Edita Papa Edita sore kulak ditukari Angga Bunda Yakub Bengi Angger di kekeping Aye Bisa dari maling Sempean Hey Hey Masih dengan Bunda Emang Hey Hey Ngomong sini Bunda Yakub Habe baik Bunda Yakut Mama Edita Mama Edita Mama Edita Angkat yang jodoh tukar Bunda Yakut Esok sore selalu urusan Angga Kakak Jisurma Tengolusi Mas Cocot Mas Silu Mas Karbek Mama Edita rumah sakit Bayangkara Mama Edita Mama Edita Mama Edita sing dua rumah sakit Bayangkara Mama Edita Mama Edita matur kesuwun nah. Nun are mau ka sebelah seno ka sesama karo bibika sesama insan binyanyam alhamdulillah ya bi ya nang apa bi Ya Allah, sampai terharu bibi nok. Terharu? Jebak kangen-angen nek. Kaget ya? Kaget. Asalnya sampai manem bendeleng wong ganteng, takonana lo sepiles. Arep mendi senoke. Kau dingin arepan nuruh. Jua-jua ya. Bibi nyanyem. Kenal dengan. Loh, masa sampean ora kenal isun bibi? Iya, kula ku ning wajah mah beli kelalen. Coba diinget-inget. Memang hari lawas orang ketemu terkadang kelalen. Kodenge. Pernah ketemu ning endi ya? Oh. Kelingan. Anu kan sampean ku Janur Wenda. Berarti orang kelalen. Anaknya uap pangeran kipas ya. Ya Allah gelis gede temen sampean kuden gula nalika pengen bakar rama jaga gedong jimat selalu digawa iya gula sing mong-mong pah saiki gentenan bi iya rama wis sepuh masih oli tugas jaga gedong jimat sehingga isun sing bakal mewakili kanggo jaga nisidrone gedong jimat Oh, jadi sampean ki oli jadwal arep jaga gedung jimat konon. Bi, ngomong-ngomong sampean wis duwe laki apa durung? Ajak anda-anda laki sih ah. Loh, bakal lawas ora ketemu pantese takon tentang kabare sampean terutama sampean iki sesuai karo umume Yen wis oli umur apa memenis tua tentunya kudu ndune sesandingan be
Kulaku bakate kanda masalah laki ku kadang-kadang ning batin ku pengen nangis. Bisa ne pengen nangis? Ya artinya kita kesalah apa konon ka? Maksudnya? Dosa apa? Jare kula mas semene mau orang dibuang-buang ora. Ya iya bakal sampean iya. Secara penampilan selalu tampil beda. Iya. Delengaken busana ora kebuang-buang. Iya. Baju wajah alami. Iya, ora servisan, ora suntikan sampean. Tapi kenang apa ya sekabiane wong lanang? Bakata diparki kita ke pada buang rai kah? Pada buang rai. Kayane ku kaya beli seneng kah? Oh, baga menggonon ana sing gawe apes sing nempel ning awake sampean. Oh, kuno. Apa sih supaya kita ne kurang putih tak kono? Beli. Kurang langsing. Aikun sing gawe apes. Sing gawe apes langkemaning. Yaiku arane sampean blesa. Apa aran kita kan nyanyan? Aran bengen, aran kampungan gunupi. Kudune? Kudune diganti. Lamun diganti? Dinakin diganti insya Allah sukiki wong lanang ting brubul ngelamar sampean. Sebener sampean ki ngomong ki guyon tak beli. Masa iya isun guyon karo sampean. Lamun iya sampean bener ngomong kaya konon. Wis ora apa-apa. Ganti arane aja nganggo nyanyem. Gelem diganti. Gelem. Temenan. Sing penting asal nyanyem bulan maninge laki. Pasti. Aran sing sesuai karo penampilane sampean. Ya. Wonge gedhe dhuwur. Heeh. Jare Mas Agung, oh. Mama Edita sing duwe Bayangkara, baka aran kanggo nyanyem sing ala ke barat-baratan. Kaya arane wong bule. Iya. Sing bener kono ah. Temenan. Indane sampeane duwe, duwe. Cak sapa, cak sapa. Mene. Cocok beli indane aku. Sing mau arane nyanyem, mulai detikin jamkin diganti. Karo sapa kono? Aran nyanyeme dirawati ning kandek bodol. Iya iya. Diganti kelawan aran Laura. Wow. Wow. Nyanyeme dirawati diganti karo Laura. Setuju. Seneng banget. Cocok. Cocok pisan. Umumaken karo wong kene. Konene laki pasti. Ya aduh, si mau ngomong kayak kononku ya. Umum makin kerongkene. Teteh, suki kimben bokat mendaki kulaning jalan-jalan undangnya aja nyanyem kin meganti ya. Diganti Rik. Undangnya Laura. Halo, halo Laura. Lelah iya kan pada seneng kabe Den. Iya beli. Iya seneng kabe. Halo Laura. Sik. Laura, Laura. Laura. Bakal sampean cocok, sampean seneng sukiki gawe sega kuning. Pokoke sukiki kula ngentokna 7000 mah. Gawe bacakan. Titik temen. Ya riakake mah bukan laka. Laura ngandung arti. Apa kono Den? Artine Laura pinter makaya? Ora. Pinter luru duit? Beli. Aikun. Singaran Laura artine lanang ora wadon ora. Halo Banci. Halo Karet. Halo Nengsi. Yang kita kan kanda merekat-merekat bokat iya kita. Alikun mau ora usah dikandakaken wong kene gawur kabeh yang kita lanang kok pada kita tukang rias. Iya ya nyem. Irame temen sih masalah apa sih pirame temen? La ilaha illallah, bahasa anak kaya kene jeneng. Apa cih? Jare den danurwenda. Iya. Nyanyem ku pengen laki beli. Terus? Jare kita aja pengen sun. Mong yang lambruk bek. Ya lamaning ku kajagate udan angin mending bar duwe laki mah ora. Iya. Bakate nyanyem pengen laki diganti jarane aja nganggo nyanyem. Ya wis diganti dibacaki. Barang jare kita ne sapa sun pantes ya kita kuarane diganti karo Laura. Bagus kok. Ya terus bibi berat nok. Yang ngetren kuno. Oh. Sing cantik jelita. Barang anu ngomong kene nok. Laura kujian artine. Oh, Laura ku. Jare kita apa sun artine aku Den. Iya. Pengen weruh. Laura kujelanang ora, wadon ora.
Ya bener nih kan Bik. Nung kita ku bagian lanang gak usmari temen wadon ku mari. Bagian sering parah karo senok gak bibi ku orang lagi tangga orang lagi lilir. Oh, dari sampean wis mari. Mari. Demene ning lanang sing kaya ngapa sing didemeni sampean. Tapi pada-padane lanang gak bibi, mah beli padu lanang bae sing salah pilih. Lanang sing berbulu. Wah. Tangane sing gede dhuwur. Sing gede dhuwur sing berbulu, mong sing beli berbulu mak. Ora kabaran bakal mengkono. Mene-mene sampean. Aja guyon mong aku. Wis iki duwe batur, Bi. Batu resun ngomong janur wenda bokat kenal kelon bocah wadon sing masih dewekan tulung isun pengen duma-uma jare bocah lanang mau berbulu beli berbulu tangannya berbulu wow merangsang sikile berbulu wow keren anak jenggot waduh beli bisa bayangakan mbak kata bengi mas kedingan bayak kau nenek temoni los nanti kah ning guru makan lagi dicangcang di bani suket be Mang saya seri sanduara bilang anak karo wedus mah. Sanduara apa nyom? Nyengitakan hari guyonan sampean maah. Pulunggani, pulunggani. Sapa ika sibi? Dan Janur Wenda lagi nali kecil bareng dolan anak karo senok. Janur Wenda. Iya anak kewa pangeran kipas. Oh anak kewa pangeran kipas. Kini karena tapi jadwal jaga gedung jimat cenok. Dari arep tugas jaga gedung jimat. Iya. Kenang apa nyasare mene ya? Den. Iya. Kin kan waktune adher ka masih awan ya. Sok anda kenalan karo Nok Ayu. Oh, ning sampean ora dilarang. Ora, ora. Ya wis. Kopine arep lurunungan si seger ya. Iya, iya. Pastine sampean kan ngeling inung. Ya lho, ning Mama Edita sing di Bayangkara. Anjal. Heeh. Pokoke tuku dhewek. Semenang ya Nok ya. Mendebe. Menang arep namanya karwek karo cocok Bulunggani dalam mas lagi apa ning dalan-dalan kula lagi repressing mas mestine putrine wong agung ana ning sejroning keraton dijaga utawa di awal ning para pinangeran mas ya rasa jenuh ana ing keputren kula sengaja linggar saking tempat panggonan ndelengaken Bulunggani barang wis dewasa semakin ayu isun kelingan nalika pengen dolan bareng guyonan bareng terus terang Bulunggani sejatine sampai detik iki bayangan Bulunggani ora pernah lepas saking batine isun apa leres mas cuman Bulunggani bae ora ngerti-ngerti padahal sing awit pengen najan waktu iku umure kita wong loro nembe welasan tapi wis ana perasaane isun ning Bulunggani. Mas Janur Wenda. Iya. Lamun kula terus terang uga saat seki. Setelah bisa bertatap muka bertepang wajah kang senyata. Rasa pucuk dicinta ulam tiba mas. Maksudnya? Ati aku laga selami mawon rasa tertarik. Berarti rasa cintane Janur Wenda ora bertepuk sebelah tangan. Mungkin iki wis dadi pitroh sing kuasa, Mas. Berarti iki merupakan takdir Sang Yang Maha Kuasa. Leres. Yen kita loro dipertemuakan ing tempat iki. Bener, Mas. Ana surat sing sapa wong ayu? Surat sing majikan no. Saking Nyayudur, saking Nyayuduhani minangka majikan nom. Mama Rido sing bonga cipaat bos aneka tunggal waduh hebat Mama Rido sing papai dita serang Mama Edita minangka sing duwe rumah sakit Bayangkara anggo Mas Agung spesial mantan tuan rumah njaluk apa je cinta sejati spesial masih kangge Dian Putra sareng kangge Bunda Karniti, kangge Mas Penganten Yayu Penganten Cinta Sejati. Kangge Nok Ena sedulur dewek. Sapa maning Mas? Sedulur sing ananing bongas kabe bae yuk. Kanggo Mama Rido
sing bongas cipaat, sing ujung batu bos aneka tunggal. Mama Edita sing di Bayangkara. Mama Edita, sarang Papa Edita, sing di rumah sakit Bayangkara. Masih kangge majikan no, beli ketinggalan kangge mas pengantin sarang yayu pengantin. Mene sayang, disakseni ning indah alam, cinta tong loro semoga abadi. Bener kak mas. Cinta sejati cari orang bakal lali. Demenan sing bengen sekian karo wong sejen. Mama Edita sarang Papa Edita, nok enak sedulur cewek. Cinta pertama Yayang, ceri orang Yayang Sumbi bakal sirna. Yayang Sumbi ngawin di sempe pulang demenan bayang sempe nuru niung tu pulang dikawin tangga. Yayang Sumbi Mama Edita si de Bayangkara. Majikan no, masih kangge ibu tuan rumah ibu cerek ini sing de haja. Kanggo Yayang Sumbi. Masih kangge Mas Yayu. Agung mantan tuan rumah. Kanggo Yayu Duhani. Papa Edita sarang Mama Edita. Yayang Sumbi bakar menyan wadai baskom, kue demenan ora kelakon. Desa aku seberang kasmaran ning wong ayu kakang kedanan. Aja bohong sampean. Masih kangge majikan no, Papa Edita sarang Mama Edita. Kanggo Mas Agung, Mas Agung mantan tuan rumah. Harum menyendu wadai basku, duit dia menang durung kalakon. Desaiku seberang lagi. Mas Agung, cinta kegum anak sing dung. Kalsir angin tersempe pulang demen bayang sempi nurut ning wong tua pulang di kawin tangga. Mama papa senang dipa mantan tuan rumah Mas Haji Agung. Yayang Sumbi kanggo Mas Haji Agung mama papa senang kita. Masih kangge dan putra kangge bunda Karniti. Masih kangge mama Jisandari. Bakar menyan wadai baskom, duwe demenan ora kelakon. Desa waru seberang kasmaran, dengong ayu kakang edanan.
kanggo mama papa Senang Dipta. Masih kangge Toklian. Dokter Minyan wadai basku, duit dia menang burung kelakon. Kesaliku seberangai gaje, cinta kaku nasing duit. Kelingan waktu semana, nonton bareng sandiwara. Balik nonton wong loroan, disakseni sinar wulan. Yang kula duwe laki sampeyan duwe rapi, cinta sejati orang kudu duweni. Banyu mancur di tengah taman, ora luntur akhire nyem luru banyu rata kata kaya sayang suwe kulaku bener-bener pengen nginum beneran kini mas ya wis korok kang mas enggak di banyu sampean aja khawatir laka langka lakan tokabe aku wak bi aku wak selok bagen bagen ya wis engkau maning lah bengi bae ya wis engkau isun sing enggak di banyu indahnya uli kone. Insya Allah bibinya keding lamun oli maya ya jawatir tapi bakai sun gak tibanyu ya nana wong larang wong lanang sejen bene aja larak lirik awas oh maksudnya bibinya jaga jaga jadi keamanan sebab wis resmi antara pulungganik lawan isun jalin hubungan cinta ya syukur hari lanang wadun pada demen sama syukur baik kita mah mangga-mangga kang mas mah. Ah, mah, mah, mah. Singaran jodoh ku kaya konon. Ora disangka, ora diduga. Asam ning gunung. Garam. Di laut. Ketemu. Ning sejero wali. Ari wis jodoh. Jalaka, jalan sejen. Obat nok. Pulung gani. Ana suarane soang kan. Mau pango. Wong ayu. Nenggelis pujaan engkang Nenggelis akang oyong tepang umpami de ayah kamelang laku nahon kuring pogoan nenggelih mana mana ujaan angka nenggelih akang oyong tepang nembang dewek cukit umpami de ayah kamelang laku nahon kuring pokokan kang tolang nangka kawinan bab poe salasa tebeja-beja antolak kau inat bapak oe salah-salah